wis wajib aja turu sore-sore wajib sowan-sowan ana ing kadipaten Panu Raka lo Pea. Kabupaten Magelang sedaya kadang kinumatan gimana kon sadraning Patih Bujangana ke sira sinebut Patih Bujangana. Rikala semanten patih ingkang bagus. Wawalaksana Sekti Mandra Buto. Patih Tijel saking Ponorogo. Ingkang bebasan ora tegas bapak karo padi ora tegas sisane krido.
aturaken matur sebanuwun rawuhipun Joshua. Jalang Kondang Kediri matur sebanuwun Mas. Monggo saged pinarak. Iya. Hai. Hohoi. Ayo ketemu. Apa iki? Apa iki? Apa iki? Duduk nggih. Duduk mawon nggih. Nggih, nuwun kawunikan. Ingkang wonten ing sedaya kemawon kula aturi pinarak mawon. Lenggah mawon. Nggih, nyuwun tulung kanthi saged. Sedaya kemawon kula aturi pinarak kemawon. Marai yo dalane sing kene dhuwur kono ngisor ya Mas Ro. Dadi sepurane nggih ngapunten saged. Kula suwun kanthi saged pinarak kemawon. Matur kenging panuwun. Niku lenggah mawon iki di panggung Ketara niki. Walik. Kowe iki piro wis tanggapan nyekel ngene walik. Halo Mas. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kirang kompak wong sakmene mbane kok mosok kaya ngono mekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngene kan marem ya. Marem salam yo. Rame penontonnya kena tertib kabeh. Duduk pinarak sedaya ngene iki ning alhamdulillah ning desa Babatan kene iki. Babatan Dase. Endi Mas? Nganjuk. Iki yo malah kleru. Menot iki ngomongi kok.
Kene iki Mojo Gi. heeh, mojo kitik. Nggih, Sik, endi iki Mang? Kowe roh apa ora? Mojo Gitik. Heeh. Mojo Gitik. Mojo Gitik. Iya, Nggih, bener. Alhamdulillah malam hari ini ning Mojo Gitik adiwit maine Satria Penyu Satria Putra Manggala Mas menghibur warga Mojo Gitik niki alhamdulillah peresmian Apa iki? Kene iki acarane apa ya aku yo ora roh. piye to mejane peresmian apa? Napa Mas niki? Peresmian Mas Olek. Peresmian jalan baru. Jalan baru. Heeh. Oh, Dalane didandani ngono lho Mas. sing pundi Mas? Ya, yo sekitaran kene iki sak dulur kita. Oh, mriki. Oh. Ngarep kene iki lho, Pak. Ini iki Alhamdulillah nekno tidak dandani anyar muga-muga tambah awet. tambah awet ngono. Wah, warga Jadi kene iki masyarakat kene marem. masyarakat kene iki yo ngono Mas, seneng seni. Seneng Makane seni. nyapa to? Kok dalane anyar nganti nanggap jaranan ini seneng seni tenanan. Ayo ora enom ora tuwek, bocah cilik-cilik wong tuwek-tuwek yo nglumpuk. Lumpuk, bakul es yo ngunyer kat mangkan yo golek rezeki ngene Ayo. kene. Penontonnya jan, wih alhamdulillah Mas yo, Enek muga-muga sing ngisor barang. sedaya warga ingkang ningali jaranan lan sedaya warga Mojo Gitik pinaring sehat lancar rezekinipun. Kurang Endi kok banter ora lek ngono iki malah ora dikabulne biasane. Ayo. Mugi-mugi warga sedaya pinaring sehat lan lancar rezekinipun. Ngono kuwi lho, Bri. Utange ndang lunas. Bagian kene buanter kaya melu mekar. Mekar tok kene. Aja kaya ngono. Iki awake dhewe menghibur Mas Kingko nek bintang tamu, Heeh. penyanyi ya ta? Penyanyi Mbak iki memang. Lah iki mengan wis di iki aku sing ngurung Apa? Malik-malik kan aku sing ngurung salto. Oh, ya. Iki mang Mas, pertama Mas Sungging iki, rene Mas. Iki ya warga apa jenenge anak Anu apa? Warlock. warlock warga lokal. Warga lokal. Mas kene iki yo Rodok munggah kene. iya lek iki iso joget salto-salto melu ketoprakan sakandane pinter iki ngeto to kaya kemeng. Heeh, pawakane yo Pawakane iki pas apik. ganongan ki meng joget ganongan lek ki meng. Baca Mas, pesannya Mas. Ganongan sak trit. Ya Mas. Iki joget ganongan Mas ya. Oh, hey. Mas Sungging iso joget ganongan lan sak saltone atraksine ndak umum. Oh, Kowe iso apa? aku lek sauto yo sareh awakku kelemon. Yup. Apa awak kelemon kowe kena obesitas? Sik ora. Aku yo iso. Apa lek kowe iki? Ganongan Apa? ning Ponorogo iki rena-rena ramu Ganongan, jadilan, warok, warok, lawakmu klono sewandana sing angel pisan. ora Jone. Oh, ya ditono ning marga Mojo Gitik kene lek kowe Yo, iso. Nggih apa lek klono ki nek kene aneh. gowo Ragat ta, Brit? ragat wong. Lek Iki wirawiri ae. lek bongkar engko ae genjote. Oi! Tari klono sewa anu Mas Jodi singget yo, sak tret ngono kae ya. Upi ibaratnya rambute, oh gondrong. Oh ngono ya, heeh. Malah kayak wong arep unduh tewel. Yo, Mas Jabrik, rodok maju Brik ben ketara. Wah, nggo topeng barang rekake. Oh iya nyilah aku emang. Yo, Prabu Klono. Woi. Oh. Jarman cara
Ganongan tari klono Sewandono. Wah wis aku karo iki wis saiki kowe ngetokne apa? Wis anu ae. Iki mang yo. Aku iso, keahlianku siji. Ngubetne BPKB. No. Apa iso aku yo lek sauto aku yo wis ora iso sauto bik yo aku wis umur kok. Iki mang yo aku krungu-krungu pamundutane panitia. Aku tak nyumbang nyanyi. Nyanyi. Nyanyi bareng karo wong-wong kene aku ya. Ya. Iki Sing mesti wong-wong kene iki mesti iso. Ya, enek jalukane lho. Apa? Wong panitia karo masyarakat kene iki. Apa jalukane? Soneta. Sopo soneta? Oh. Bang Irama Roma. Roma Irama. Sik aku tak nyanyi bareng kene ben-benan Ya. sik. Iki sok ben tahun baru lho, Brik. Dadi iki ben-benan kelas iki. Ben-benan. Ya. C Mas, biasane. Apa? Apa iki mang kok sareng. Nyanyi sedaya nggih sing sakit nyanyi ngewangi nyanyi nggih. Nah, Mas. Pernah berpikir untuk pergi. Waduh, tepuk tangan. Bule yo apik. Loh, Ya apa? Wong angger dilum nek suarane apik yo macak setrum. Ya ora apa-apa. Anu Mas Joko C ning E minor berarti ning W bablas ning C. Wis malah sing genah. Ya balik. C. Yo. Lali Mas aku Mas, neh Mas. Pernah berpikir untuk pergi. Enak ta? Duh, terusno. Keyboardnya ning ndi? Ayo Mas. Pernah berpikir untuk pergi. Ora dak. Iki adewe yo bener sareng ade tanggapane yo ning pinggir alas. Ora ning ngono mburi iki. Mburi iki Pak. Jati to mosok nek blumbang. Ya ora. Wong iki penyanyi kondang kok mosok ora roh kowe iki. Iya iya. Ayo Mas, bablasnya Mas. C. Sempat ingin sudahi sampai di sini. Coba lari dari kenyataan, tapi ku tak bisa. Nang banter Bu. Suaranya. Ora break. Darimu ku tak bisa. Koyak ngono kompake. Jauh darimu. Wis. Mau angger Wong nyanyi yo mesti dibablasne yo nyapa lho. Kasete nglokor. Aja lali break. Pas malam tahun baru wong Mojogitek kene iki meng ngundang artis papan atas. Sopo? Teko Jakarta, Break. Sopo iki? Bang Iwan. Bintang tamune sopo Bintang iki? tamu Mas. Saking Jakarta ya iki. Jakarta langsung. Emane-emane lah ditokno ya mene kok. Monggo Mas. Bintang tamune turu apa piye? Ayo Mas. Iki binatang tamune. Yo. Bentak bentak, bentak bentak. Hup hup Yo Ini dia bintang tamu dari ibu kota. Mas. Terus kok ayo, support. Lek bakulan biasanya ning kene nyapa ning dhuwur panggung. Kowe nyapa ning dhuwur panggung lho. Bak kowe iki nyapa? Aku nyeluk bintang tamu teko ibu kota kono kok kowe nyapa muncul kowe iki lho. Bintang tamu saya. Sopo? Kamu itu siapa? Belum tahu kamu.
Belum tahu kamu itu siapa? Teko irunge wis genah iki kodok ngorek. Siapa Mas? Kenalin saya. Ya? Saya itu Reza Arab. Reza Arab itu. Saya itu yang ngerap-ngerap itu. Pi. Eh, Loh, kamu gak kenal saya? Reza Arab iki nek ning Jakarta ana Sugiye Pol. Cepetan Ngapa? terima nggo sandal kene. Mata. Kok Reza Arab kok sandal konoan lho sandal apa? Ini mah ya sepatu niki biasanya bermerek ngono kae. Jordan. Ben mulai lunga kok mosok yo sandal ra kuat tuku. Semayanane piye? Nyapa? Itu sendal rego 70.000 eman banget. Lho jaremu Reza Arab nyapa ngono kuwi dibuang sekali pakai lek ngono kuwi. Oh gitu? Iya, oh iya, Sankas. Hei! Ah, ora apa-apa sekali pakai. Orang kaya. Awakmu kan kuwi to, anak kaya ta awakmu ya? Ngapunten Bu, niki sanes menungso kewan iki. Ya apa kok kewan? Lah sandale kancamu lho semok gua iki lho. Ya metokno Reza apa Arab? Iya Bro, saya itu Reza Arab dari artis ibu kota Jakarta. Jakarta, ini isane ngerap biasane. Ya bisa dong. Mas, tolong disupport Mas. Artis Oke, Mas. Hey! Oke. Se. Hey. Loh, biasanya Reza Arab mek. Yo coba. Apa? Iki Mas, jare Reza Arab suwale suwek Reza Arab suwale jebol. Ngisi di sini. Wes sandalan jepit suwek bar iki apa sempak ku ilang. Apa? Suwek tenan ira. Ya suwek tenan. Ndak apa-apa, anak kaya. Anak kaya kok. Kaya ndak apa-apa. Oh, anak kaya kok. Ya Allah, lindungi Kaya. Bilqis. Ya Allah, Ndak. lindungi Bilqis. Gini. Piye, Mas? Ya Allah, Saya- lindungi Bilqis. Iki cangkeme sapa jane iki? Cangkeme sapa? Wanggah muni ae. Jadi gini, saya bener-bener artis ibu kota loh. Heeh. Dan tentunya saya di sini tuh tidak sendiri loh. Tidak sini. Karo sama Saya juga bawa, ada. oh bawa teman juga. Teman saya dari sini sinden kondangnya Tulungagung. Sopo Mas? Mbak Kiki, Mbak Kiki, monggo. Mbak Kiki. Loh, ada nanti beliau kesini. Oke, Mas. Teman saya. Lah, alah. Cat. Mbak Kiki. Kiki. Biasanya ki lek Kiki Karisma ki yo kebayaan wayu putih. Malah Kiki rek wae ki jane. Iki Kiki apa guguk ya? Hei, lu siapa? Kiki. Ya utuh iki lek. Celok Kiki sapa? Iki guguk iki. Iki guguk untuk Kiki. Sing mau celok Kiki sapa? Kiki Karisma. Alah, aku Kiki GL Pro. Loh, Jadi padha hundane ngono lho, Mas. Awakmu speknya spek blayer ngono katene. GL Pro ngerti ora? Piye blayerane? Gendut langsung protol. Kowe iki maca apa malan? Lah aku ya binatang tamu to, Mas. binatang. Hei, ngene loh. Kita di sini itu jadinya bintang tamu. Lah iya. Bukan itu. Lo tadi kan sudah bilang sama gue. Ah, Katanya kita bintang tamu. Ayang. enggak. Ayang. Kenapa? Ayang. Hah? Lihat adab sana. Biar disoting. Lah, anu brutumu brodot. Iki bajingan iki. Aku ora nggo katok terus terang nyilih sapa. Ya ora apa-apa ta Rono pokok ora usah dipikir wong-wong ora usah izin sama aku penting ngene bene. Ora, piye iki? Motif. Ini saya dipersilahkan untuk nyanyi ya. Nyanyi ora malah ngedeni. Nyanyi toh. Kiki Karisma teman aku dari Jakarta itu dari Tulungagung loh. Endi? Mbak Kiki Karisma. Endi wonge? Kiki, Kiki. bukan kiri. Kiki, kamu bisa toh nyanyi bisa. Bisa. Sinden kondang. Loh. Alah Mbak Kiki Karisma yang mana orangnya? Hah? Yang mana orangnya? Pamfletnya sebelumnya ada pamflet Ya, namanya Kiki Karisma. coba suruh ke depan. Enggak Iki kalah. bajingan pada katok ae. Nyapa?
Iya, aku wis prepare. Iki ra masalah biyene, nung ambune. Malah gua rono. Kamu gua iki. Kok malah wong akeh. Kene dhewe kene. Monggo, Mbak Kiki Karisma. Sing asli iki, anu Mas. Nah, ngono. Hei. Hei. Bob, Bob. Yo. Mbak Kiki, ayo kita bertemu. Oh ini Kiki Karisma juga. Kiki Karisma asli bersama Kiki. Awe, yo. Loh. Lah iki udah Kiki Karisma iki. Kiki rek. Ngapunten Mbak, anu Mbak Kiki sing niki kena ayan. Ngene padha ngene ngono. Lek wong wedok iki jenenge Kiki mbok yo sing kaya iki. Sing anggun lho. Polahmu aja malah kaya pedet ngono. Iso Melu ucul lho. Polahku kaya apa? Bedet. Heeh, letak dasmu kok teman. Ya aja. Oh, Mbak ini Kiki. iya, perkenalkan nama aku Kiki Karisma, kamu Kiki GL Pro itu tadi. Iya. Kita kan sama-sama produk Honda. Oh, Kamu iya. tahu nggak? Itu salesnya Pak Menot. Oh, Pak Menot. Iya, itu yang salesi Pak Menot. Oh, Pak Menot itu sales. Oh, kamu Kiki Karisma. Kiki GL Pro Iya. yang sekali gejleng langsung rontok panggungnya. Iya. Iya, ampun. Kalau ini Aku dibakno wis seru lah karo Mbak Kiki iki. Kamu udah tahu ya? Oh, Sok kenal banget. iya. Loh, ini kok wedok kok trepes? Mek kedore ndok tengah lakmi. Oh iya, rada nengah. Ngene ya Mbak Kiki ya. Lek Mbak Kiki Karisma iki umpama lipstikan ngono kuwi lipene iki ya tukune ning cantik kono apa Oh, ngene di kelasnya cantik. sing luar. Betul kamu kok tahu? Oh iya, iki luaran lek iki kan ngono macet kono mangan lombok anak 5 kilo yang ngene iki dadine. Yo, jeben Ya cangkeme. ngono kuwi. Sopo sing ngomong mangan lombok? Lah apa? Dicipok sing nyeleng meng lho. Ya kok doyan kowe iki. Unjuk suara apa piye? Suara, sama Mbak Kiki. Iya dong. Sing biasane ning YouTube kuwi lho. Lah padha to. Coba ditunjukkan dulu tes suara. Oh, battle kita battle suara. Mbak Kiki. Kamu katanya juga sinden. Iya, saya sinden. Sinden spesialis meruat saya. Gurak Pak Geblok. Ya udah, coba jadi tes kita dulu. hari ini hadir di sini untuk menghibur para warga Desa Mojogite ya, Kiki GL Pro. Dusun. Dusun, ya raro deh. Desane Gedangan. Oh, Desa Gedangan. Oh, kabeh mayoritas dodol gedang nih. Ora ae masih kene iki desane Gedangan. Oh, Gedangan. Alhamdulillah. Sampean kesini sudah berapa kali? Baru kali ini sih, tapi wah luar biasa sekali ya, antusias para warganya. Tepuk tangan dulu untuk para warga Desa Mojogite. Desa Mojogite ya. Mojogite iki jan luar biasa. Penontonnya luar biasa. Luar biasa. Berarti ini menandakan bahwa masyarakat Desa Mojogite, Dusun Mojogite, Desa Gedangan kene iki mau apa kuwi jenenge? Sempak. Kok sempak? Loh, semangat kanti kompak. Nguri-nguri budaya. Seneng karo budaya. Oh, toh iki terbukti. Alhamdulillah sing tahun kepungkur ki ning lapangan kono kuwi. Lapangan Nggih to, kono. Bu? Mlebet mriko ngulon terus minggu ngalor. Ora, kapan nenek lapangan? Saman ora ndelok. Oh, Ora, nek gak kuwi rono. ora, terus rono. kemero. Eling aku. Kancamu kok halu to? Jangan sotoy. Hah? Jangan sotoy. Kono lho iki lho gang iki rono. Ah. Mari ngono menggok rono lho. Endi, Roh aku. endi? Tapi jaranane udu iki. Apa? Sing jaranane boloku sitoke. Belum mesti to. Alhamdulillah berarti antusias masyarakat iki tinggi. Seni budaya, cinta akan seni budayane iki tinggi. Alhamdulillah. Wong siji. Piye? Sing nanggap arang, Cek urung kuwi. Sajane apa larang to regane to? Alah. NSPM SPM. iki iso diangsur. Oh, Tenang, bisa Mas. diangsur. DP minimal
Maksudnya iki DP, mari ngono pelunasane H-1 ngono lho, Pak. Oh, no. Pokoknya saya pasti ini SPM ini harganya bersahabat, Mbak. Bersahabat. Jadi ampun sungkan-sungkan nggih. Sing ngomong Tidak iki, Pak. tidak hanya acara Iya, event iya. nikahan. Iya. Contohnya ya acara kitanan lah, ulang tahun, Iki lah. pernikahan, semua Pak Menang iki sing itu ngomong. melampaui. Semuanya Oh, aja. aku ya marketing. Harga bersahabat. Aku ya calon marketing. Sing torok yo manggah ngene-ngene Teh. iki. Kowe nyapo to, kowe ngrasani aku. Oh, kowe lunga penak ning omah yo ditabraki. Enek kurange sing mumet mek iki yo. Kurang urus. Loh, Nih, Mbak. Ini tadi Iya. acaranya apa? Acaranya soalnya hari kurang ini. tahu. Kamu kan Reza Arab. Oh iya, aku kurang tahu loh. Oh. Soalnya saya tuh jauh-jauh dari Jakarta. Oh, lu jauh-jauh dari Iya. Jakarta. Kasihan banget lu terlonte-lonte sampai celana lu gini. Apa ini? Ting semrawut? siapa ini? Katanya Reza Arab nih. Bukan. Siapa? Ini pitik Arab. Harapan gue. Aku macam properti Batinku ini loh. teko Reza Arab nih. Wong tapi kok bokongnya kok gede teh jaman dulu. Saya coba. Unjuk suara lek kowe iki tenan. Aku tak ngetes dulu, Mbak. Aku lek bener-bener dari Jakarta. Oke, Aku gue mau bener-bener ngetes lu. dari Jakarta loh. Iya. Oke. Anak Jakarta emang Ya, lu bisa nanti- nyanyi apa? Nanti teman aku juga saya tes dulu loh. Oke, tes Siap satu-satu. loh ya. Siap loh. Kalau ini kan tesnya sama aku, battle nyinden. Kalau Iya. kamu coba lu nge-rap apa gimana? Kamu mau ngetes aku? Iya. Ah, positif. Nyapo? Kok positif ya, Pak? Positif. Iya boleh ki positif hamil toh. Hamil anak nyambe. Iki sini untuk bahaya cempe amit-amit. Ora apa-apa kena tidal. Ya coba, Mas. Aku ndak usah nyanyi tek. Aku kayak teman-teman itu juga bisa. Lek cuma wer ngono juga bisa. Apa lho Tes dulu. Apa itu? Dia mau dulu, aku tak bergerak dulu. Ya, Mas. Lho apa? Tak jejek tak jejek dasmu tak. Hei! Ini dari Zeto anak elek kaya Reza Arab. Reza Arab. Loh, Reza Arab tebang-tebang. lain kan dong, Zeto juga nyambi itu kan gerasi mesin. Alah, alah. Alah, alah. Kok enggak sih modal Mas? Dia. Mek medang meding tok. Dudane aja medang meding tok kaya iki lho. Dentak deh. Ayo dentak. Salto. Iki lho. Lah mek opo mek ngene ta yo. Kowe iki atraksi terus kakinya diangkat. Kamu tahu nggak kalau kamu gitu mek ungkak-ungkak malah koyo terenggiling. Ya kene cah telur rene. Kowe malu kono, grup kono kowe. Walah, iki mangki jawane ambek dadi cah hip hop. Unjuk nih. Ayo Jos. Hei, jangan mau kalah. Ojo dari kalah kita. Jangan mau kalah. Oke. Yo. Modelmu kalau koyo GGL tegrebek. Bukan grogi. Semel. Alah. Awalnya ngono, hei. Gentian ini. Ayo drum kita jangan sampai kalah. Alah. Ora. Hei, itu loh. Malah dadi babalan. Ngene ngono lho. Ojo ngisi-sini tim. Kaya iki meng lho. Roh hip hop enggak sih, Bes? Kayak cah hip hop kayak gitu, kayak grup sebelah dong. Cuk. Kayak bangun tong-tong. Set, langsung. Iya ya, Mbak. Hui. Brak. Yo. Nyawa aja. Nyawa. Oh, tabane ngono kuwi. Yo. Dentak. Cuk. Ya. Ya. Yo, wayahe. Malik. Duh.
sihir malik. Ngene set awake ning kono. Hei, Lho, ora ngono awake kayak malik sirahe ning ngisor. Lho, ora kaya iki mesti sirahe ning ngisor set ngono. iki mang lek pomo nek juri ya dhewe kalah lho. Kalah 1-0 wisan yo. Gimana sih kamu tuh bikin Kene, malu kene, yuk. aja. Contohno. Kene. Sopo? Duta olahraga ini. Salam olahraga. Apa iki? Cuk. Reza Ara. Cuk. Si Bro. Oke. Pasti situ kalah gak bisa gerakan lo. Iya loh, pasti situ gak bisa gerakan lo. Oke. Kuwi mah gerakan ngambek kebedel sirahe. Tos. Pasti situ kalah gak bisa gerakan Pasti lo. iya, mereka Kan aku pasti tahu gak kan, bisa. itu tadi gerakan lo waktu ketangkep di polsek kan. Kon push up. Yo, maju Mas. Wah. Anjay. Ayo, Bang. Gonmu. Kene lho. Wong sing dieceki adewe. Sing dieceki adewe. Aduh. Ayo, tokno nek. Parah. Dentak. Masih mau lanjut. Hei, kula nuwun. Oh, jawabannya ngerep. Jangan mau kalah ya nanti. Monggo. Bayi. Lanjut, Amit. Lanjut. Hei, dayoe teko. Hei, ndi? Loh. Iki guys. Hei, lagu kuwi lho. Hei, dayoe teko. Wah, ya, roh, Pak. Ojo isin iki, manajermu iki lho, manajermu ojo isin Nah iki. itu lomba hip hop gimana sih kamu? Kan daya itu Loh, beber ah, kosong lagi. gitu kok malah endi. Lah iki. Lah aku ora roh, Pak. Gimana? Kula sih? nuwun. Hei, Yuk. ombo. Monggo kok ombo. Monggo. Hei, daya eko. Hei, beber no kloso. Melak. Hei, klosone bedah. Hei, tempel jadah. Hei, jadahe mambu. Hei, ayo digoreng. Jajah mampu kan badok. Kasih apa lagi? Apa Itu ora tau gimana iki? sih? Yang bener. dayoe teko. Nah, beber no kloso. Klosone Hei, bedah. tembelan jadah. Jadahe mambu. Hei, pakak no kiri. Mungkin harus Asu kok kiri. Sing sini eman lho. Loh, kok eman lagune ngono goreng sik kenek jadah ki lek mambu. Hei, maklum nyata iki sinden makane mane. Iya, Kan konsepnya di badok Mas yo mampu. Hei, dayoe teko babar koso jadahe bedah jadahe mambu. Pakakno asu. Oh, ngono. Yo. Kula nuwun. Hei. Cuk. Monggo. Hei, dayoe teko. Hei, babar koso. Wendel ya. Hei, klosone bedah. Hei, pakakno asu. Tembelan jadah. Jad Duwe grup jajahe mambu pakakno asu. Aku sing iki ora tak apal. Wes lek yo wis ora pas mandeke lek ono ngene wis. Sing saiki ya lho, sing lagi ngehit. Apa? Mas musiknya apa enggak, Mas? Mas Danang. Mas Danang. Musiknya apa enggak? Dicek. Nah. Cuk. Ayo. Ya Allah, lindungi kami. Ya Allah, Sehatkan kami. Ya Allah, berkahi kami. ya Allah sayangi kami. Allahumma amin. Monggo sareng-sareng nggih. Dugi sareng-sareng nggih. Allahumma sholli
Rasulillah. Wes toh? Wes. Lanjut Mas, permintaan. Apa? Apa itu? Mbak Kiki no wayang. Oh, Mbak Kiki. Mbak Kiki sing Sing nyanyi ganti Mbak Kiki asli. Oh kowe iki ya wis malah dasteran ora genah mbek sapa kok silih gumeng. Aku ngerti iki, Mang. Nyapa? Lampune kok dipateni. Nyapa? Wayah nang mburi iki, Bro. Ngono ya. Sret. Saiki ngene Mas, saiki wayahe mode serius. Ya. Jadi aku nyuwun tulung karo Dakara serius iki ya. Engko sandale ngiwangi goleki lah. Ora apa-apa ceker kene ngantru kono lho. Ya aja lah. Loh, monggo. Ki request dari teman-teman Nu SPM. Apa biasane kanca-kanca pripun? Masih dirundingkan dulu. Nah itu dari manajer Nu mintanya yang ngebit-ngebit. Wis rame bengok-bengok to. Tawur apa piye, Mas? Aku tak cepote ya sumuk. Ya sumuk. Ayo, siap-siap sareng-sareng New Satrio Kayak Putra. kotak-kotak ya nanti kita joget ya, Bro. Oke, masih bersama SPM kita kasih tetembangan ya, kita nyanyi bersama. Oke, Mbak Kiki sudah siap, belakang juga sudah siap. Ready? Oke, kasih gaya-gayangan Mbak Kiki. Oh iya no, satunya ya dipanggil no. Di tengah-tengah laut, lampu perahu nelayan. 9.000 bintang sempurna bentuk bulan, perhiasan malam. Batang-batang panjang pohon kelapa, kerang-kerang di pasir putih. Di antara mereka kita duduk berdua menyanyikan lagu cinta. Ya oh asiknya menikmati malam, indah pantai, indah laut, suasana sunyi. Ya oh asiknya menghabiskan malam, rindu aku, rindu kamu jadi satu. Ketika tiba-tiba ombak di laut pasang, cinta kita berdua juga pasang sayang. Ketika tiba-tiba ombak di laut surut, cinta kita berdua tetap pasang. Kendangnya tong mati Mas. Di tengah
Cinta kita berdua tetap pasang. Cinta kita berdua tetap pasang sayang. Cinta kita berdua tetap pasang. Gimana teman-teman? Nggih, satu dulu ya Mbak Kiki, satu lagi. Oke, Sik. kalau gitu. Iki sik enek kewan alas. Wow, Banyak iki kok. apakah itu? Apakah itu? Coba kita saksikan setelah iklan yang berikut. Ayo, monggo sareng-sareng Yu Satrio Putro Manggolo.